ingkang dadi wigatining parpatan ana ing Pandhawa Madukara iki mau ora ana liya ya merga saka sungkawane adiku Bratajaya lan Yayi Arjuna. Sepisan nggone Sembadra wis ngrebini ngancik Sapta Candra. Mongko Bratajaya nampa wangsiting Jawata kudu siniraman dening Yayi Werkudara. Kaping pindho kalenggan iki Dimas Werkudara marah murca saka praja tanpa waliwara. Nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layani judul lan usuli. Merga ana sowane saweneing Ratu Sabrang dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom. Jeneng Prabu Jaka Amijaya ya Prabu Angka Wijaya. Diresdiane bakal ngayunake adiku Bratajaya bakal diwengku garuk. Kowe ratu sing mamak mumuk nista bebudene. Mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayaning rembug banjur metu njaba. Nggih, lajeng keparengipun Koko Prabu kados pundi? Sedagi Mandura Ndrawati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal. Tigane ngemor tansah daya dinayan. Samat sinamadan tulung tinulung. Klebu Madukara saiki lagi nandhang weweteng. Awake dhewe wajib ngenteng-entengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula sedaki pethukna raja kae mau syukur yen kena dijung sarana aris. Nanging yen beguguk ngutawaton mangsa borong leh mung rampungi. Inggih sedika Koko Prabu. Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit sinuwun. Wah kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ati-ati kebat mangkata. Pun pamit. Hey.
Jumangkahang grosro sumbar keterlindu bumi gonjeng kumaludo guntur ketuk Sinuwun sawetawis dang manggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung Wanggala Yuda cumadung dawuh sinuwun nadyan ingkang abdi Kridha Mandala ugi nyadong dawuh bocah tumenggung iki aku mau wis klakon sapet jagong karo Raden Janaka nawala saka sinuwun Prabu Angkawijaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna nanging jebul surasane nawala sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal diwengku garwa mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna usana aku diwangsuli Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa walah dalah kaya lanang-lanang dhewe aku ditantang Bandayuda mula aku banjur metu njaba iki mula kowe aja padha wedi kangelan mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane pethukna mengko yen Prabu Baladewa sing maju aku sing methuke iki mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kebat mangkatha wah Katri gumulung mangrempahing wadya kurda reka kire Ranggana gawe gelar wah ladalah iki ana satriya medhuke marang aku mentang kula gandong adeg kaya ndha walah brengose dipelintir-pelintir mripate menteleng mandeng aku tanpa kedhewe ngaku sowe takon karo aku satriya ngarep ruci Raden Setyaki ya Raden Singa Mulanjaya ya Raden Singa Mulanjaya ya Resni Wira ya Tambak Yuda walah dalah akeh men jenengmu Raden Setyaki kowe kapernah apa yen karo Prabu Baladewa Raden Arjuna iki kadange taruna walah dalah dulure nom Setyaki kowe sumingkira di Prabu Baladewa kon tekan kena tugele sirahe ulap-ulapan sing dadi ucamu ora perlu kepok senggol koncane Kowe Prabu Baladewa Setyaki ingkang keduga mapaki kridamu babu Argama ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Praptek Lalis Manggala Yuda
Woi. Lo, ah. Wah, mati. Oh, ait. Oh, ah, dar. Sambato. Ah, mutar. Ayo. Ah, push. Mati. Wah, lihat. Ah, uit, ah, us, oh, uit, ah, ah, wah, ah, cangkak we, wah. Ah. Oh, wah, biar sabato. Mati. Ambruk. Wah, edan. Us, biar we. Edan. Oh. Lo ah. Tolong dadamu.
Awas. Wah, Dian yo. Join do. Waduh. Waduh. Mati. Yo. Put. Wah. Wah. Diam. Put. Wah. Oh boy. Musuh entuk sing kurang sak kenongan. Wah, angel iki lho anu. Apa interaksi? Hey. Oh. Hey. Yeah. Akapela ye. Ora ah. Ora aget-geti to, Teng. PC. HP iki. Lho, angel. Kungfu iki.
Ut. Mati. Asik kayak ngene iki. Ngene iki tekan gosok wae. Ya aku arak ngene iki wae lah. Piye poli bu aneh wae apa yo? Mau lek dandun durung munggah panggung e. Iya mengko gara-gara. Nggih lek nggih. Ut. Walah dalah. Alah. Wadya bala ora ana sing apik. Meng polahe tok pating dabrus. Nek weruh sega telep. Kon tumandang ngingah-ingih. Wah. Ayo, Di Prabu Baladewa tekan kene. Wah, kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa. Yo dasar Waranyata. Kowe Prabu Deoratmu kok ya. Ndi Prabu Baladewa, aku wegah mungsuh karo kowe. Ora perlu ngepok koncane kowe Prabu Baladewa. Setyaki ayo nono. Wah, jelek urip gigit sing mau angpit tatas jangkamu. Oh, wah. Wah. Oh.
Ah, mudar. Wah, edan. Ah. Ah. Mutar, mutar. Ah, bulu. Ah, woi apa? Saking jagat glaglaing bumi iblis lanat parat menungso tatanan dasar wal ratu apais buta nek kepepet terus ngot jari udah mundura tak kerajang iki Marus maning jajaran parat kowe dorat muka dasar ratu rupamu buta gelut dan kepepet terus nyokot ratu Gragas ayo gage cokoten Prabu Brata wah gugu arepe dhewe yen kowe kepengin njaluk kaya Adi Mustiaki gigit sing pangapit wah menungso ratatan ceceli tukak mudatemu Wuduh mutar wah hebat Iki aku mungsuh karo ratu kok rusuh tandange. Wadyabala. Gendera Candrageni digulung nekuk penjalin dunduri wae.
tunggal kandhane siji pernae awet-awet lamun sinarno sanes sing marcapada kena den mestani jagat sunyaruri ya ing lokantara dumunung ing wukir tengguru puncake ngaldaka ing mriku gumelar kayanganing para Jawata ngembo swarga maya den mestani kayangan arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Jonggreng Saloka. Lah sinenta ingkang dados gegunungane kang renggani ing Guruloko wenang awisik Sang Hyang Nilakantha, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Gowinda, Hyang Jagat Pratingkah nanging kondang ingrat awisik Sang Hyang Bathara Guru. Dusmana Hyang Jagat Nata nuju miyos Siniwaka lenggah ing bale marju Kundawanik. Dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra kaleres kadang werda kinarya tuangga tetindhing para Jawata Tridasa Wataknawa nalika semanten nampi iswanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangodes maraning Indra ingkang dereng kawedari lisan. Kandra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrik
sekar kadung ko ngas kandanyo paweh raras ratnane griya Kakang Narada gara-gara ingkang tumandu ing kayangan Jonggreng Saloka jebul menika wonten suwanipun Widayata inggih Widayat Kakang Prakanjong Warudoyong Pak Pong kali cudhe sapa sing gawe kaluhuran sabdanipun Adi Guru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa inggih Kakang Widayat tanpa pepindhan bombonging Tyas Ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting Ngosik Ulun lan marang kahananing Dyanaloka Widayat yekti ulun wis muni ngomonggo apa ta ingkang dadi tekad kita saekti kepingin ngudhakake urip kita sawutuhe kanthi asasira wahyu mung wae ngene nggir kita kudu pratitis gon kita bakal golek dunung lan papan merga lamun keseluruh dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala nanging tiba kosok balen saekti bakal ambabar angkara gung mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang krana ratu mono beda kelawan kawula yen kawula iku nang ngukur kodrate nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Wulun anggen kula makarti tanah sanes kejawi namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya sasaget-saget badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi srana satriya kala wau kedah pinter mboten namung pinter ngasta ing keprintahan nanging linambaran tata krami nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus mboten umuk sesongaran mboten aliting manah ngadepi dhateng ewah gingsiring kahanan Yaya Widayat lawan mengkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedohi marang sifat wengis lan aja dadi sewenang-wenang krana jiwa satriya mula kudu bisa memulya para kawula sarta ngentas panandanging wong cilik lenglenging driya mangu-mangungkum kanduhan rimang lir lena tanpa kahanen yen tan tulus mengko utama duh ulun sanget ngaturaken gunging panuwun pamejuting sabda paduka pukulun dadosa sanguning lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu pukulun
ingkang pratis nggon kita golek panitisan Pukulun Narada. Kula nyuwun pamit nyuwun pangestu. Ya Ngger, ingkang prating ati-ati ya Ngger. Kakang Narada kemawon sampun ngantos negakaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Oh, inggih ati guru nggih. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada Rahayu ingkang tinemu Raharja kang sinedya. Wonten wana Srangbaya nadyan papat papan gawat kaliwat angker kepati parandening kono ana titah ingkang nedheng Mahasinga samun ngisep sepining spana nenggih panenggak Kurawa kadang nata ing Astina Satra ing Banjar Jungut Raden Arya Dursasana trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya amangun tapa medis dakep saluku juga ideping tekad aluwung dadi tiping ya mani lamun datan kasembatan sedyane denira gayuh wahyuning ratu mula datan nama mokal lamun nuwuhaken pangaribawa dadak skala praptane Sang Pandya Betari Durga anggugah denira mangsah semedi kagiat kadara wekasan Sang Dursasana. Lord. Sinong wati
Sinungwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut ambek kangen awita dedenjeng-denjengan lae-lae kayangan dandang mangore panas perbawane ora lida ujare wong adaplok jebul ana titah ingkang ngedekake topa ana ing alas serang ora nyono jebul putuku pang nenggak Kurawa Dursasana iki inggih Pak Bekti kula kunjuk Pulun Pandiawatari ya tak tampa Dursasana aja kaget lamun ulun nggugah marang nggon kita tapa banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana inggih Pulun wale-wale menapa sak bibaripun lampahan trajon utawi timbangan kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kapracindang wonten ing jaban rangkah samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng ratu kadosta Yayi Bugadenta samenika sampun mukti dados ratu ing Turilaya lajeng Gerdapati Warsaya Pati Warsaya Windandini Naranuwenda Kundaka Bima Muka wah sedaya sampun mukti dados ratu sedaya samenika sampun mukti wibawa namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu monggo kula menika panenggaking Kurawa adi-adi kula pun sami mukti kula kok dereng lingsem kula Pulun lingsem monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhakaken wahyuning ratu sinten to ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang binathara menika Pulun pramila rehning paduka Pulun sampun nggugah anggen kula tapa keparenga paring pitulungan Pulun leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mangkutya utama Dursasana rene kepiye wae Dursasana wis tapa mula aja semelang kulon sedya paring pitulungan aduh matur sembah nuwun Pulun lajeng carane kados pundi nger kalenggan iki Jawata bakal matedhakake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersani Pulun Hyang Jagat Girinata Wahyu Widayat bakal tasuwun tunggon sawetara nger Dursasana inggih ngesakaken dawuh Pulun
Widyatri sang kapirangu rinanggul nempet kempet yen tak dosang retnaning bawana lae nganti gawe kagete ngatiku jroning aku ngambah antariksa sedya swana ning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahyaning sumunar. Tejane manter nanging eloke kok ora mblerengi. Bat iki wujude apa? Nanging pancen kowe bisa tata jalma gage kowe waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho, kowe wis ngerti marang ulun? Inggih, nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangore nanging kula inggih sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti lula kunjuk. Iya, wis tak tampa dadekke bombong tias ulun, banjur prasaja wae. Kowe kuwi sapa? Inggih. Waleh-waleh menapa kula menika tusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Tobat, kowe Wahyu Widayat. Yen menapa bener kowe wahyuning Kanalendran utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula pukulun. Anglir bawan ingkang sinung wadi jagatnya kinarya momong sarira tunggal lae kepasar yoga katujuh inginu Widayat nganti tarewangi aku bakal swanana kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Widayat. Ndak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana. Mula ora perlu dadak sowan pukulun jagat Girinata ning nyatane malah ketemu ana kene. Mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku Dursasana ya Widayat. Pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa. Mestinipun sampun pono dhateng peratan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparengan Purbawasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yakti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe ambabar angkara gung nanging menawi cundhuk jubuh lan gambuh sakti badhe ambabar katentreman ing jana loka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani pamundhut paduka Pandya Betari. Lae ngandhar-andharang ndedungkur. Kakehan gunem sing tanpa guna Widayat. Yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana apa kelakon tak rudha paripeksa. Yen kersa paduka mekaten monggo yen saged. Wah, lah kelakon tak rudha paripeksa kowe Wahyu.
Kayon katiyuping angin sumyak swaraning kang renggan samirana mawariris lumrang gandaning puspita ae ana titing sunya madya ratri raras rumendeng akoso bocah bajang giring angin sirping Sanghyang Arta Arka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sanghyang Pratangga Pati ingkang jumedhul saking Brang Wetan nadyan kalengan mega lan gunung paradene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamanten dewasaning nena wau kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamenda tete kaloba sumawar cita anggara rakata Buddha Maesara Spatimin tuna eka dwi tricatur panca cacapta hasta nawatasa semanten perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumadik jagating pakliran sakti mungkin arya ngurmati jemuduling punakawan Kilurah Semar sapranakane ingkang samya gegojegan wonten ing Ngara-Ramba alon arire
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.